senengnya Mas Haji iki yo iso swara lanang swara putri bareng. Nah iki wis entekno suarane. Engko kulaan ya Mas. Perku Mas Pura ini jenengnya kan nyuara lanang karo wedo. Wani piro. Wani piro Mas Pura. Arso oneng plah. Nek arso ini kok keburu arep bae lho. Parah Mas Pura ini mau rasa sewani kok. Lah mbak nih rapopo. Hah? Sekali-sekali rapopo. Aku dikono-kono. Golek pasaran, Mas. Oh. Ndi? Tenan lho, Rek. Aku wani. Wani aku nyoro wedok nek kon 50 langsung. Takih. Hah? Ditakih. Nek iso nyoro wedok 50. Separuh kono 50 Mas Borek. Kare mau 50 nek iso suara wedok. Dene suara kok teko kono iki jan. Jenenge nek burek iki mesti ngeyel.
sanesipun para tamu sugeng Pak lenggahipun sugeng ngemake ya Mas tenan pundhek nek awake dhewe ya nak sore sore saya ngombeni iki piantun putri. Akar ngombeni manuke Mas Burek. Eh? Manuke Mas Burek. Manuke Burek iki manuk emprit. Oh, manuk emprit. Udu kutut. Cilik ya, Mas? Iya. Oh, cilik terus ora iso manggung. Ngono wae kok emosi lho, Mas. Buktike opo piye? Omben.
nyebake nyang jaran, Nduk. Numpak jaran, Mas. Lah iya, jaran kepang. Duh,